Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama channelnya Mas Budi Antoro. Mas Budi Antoro ya. Jangan lupa di like, di subscribe, di komen, di share ya. Selamat menjalankan ibadah puasa bagi yang menjalankannya. Semoga diberi kelancaran sampai hari kemenangan ya teman-teman ya. Amin. Apa sagak ngaji? Ngaji enggak sore tau. Ngaji. Lek ama. Aku apalan ayat. Semoga puasa ini bulannya penuh berkah. Semoga kita dipertemukan lagi di tahun depan di bulan Ramadan ya. Ramadan tiba. Ya, semoga kita diberi kesehatan, diberi umur panjang dan berkah. Untuk teman-teman semuanya semoga diberikan kelancaran, kesuksesan dan rezeki yang berkah ya. Kali ini konten kita apa sah? Konten apa? Gak apa loh. Sembarang rek. Ini ngaji, tak ngaji, ngusur ngaji. Lawan mau ora ngaji. Awan tak ngaji. Gak nawan karena ngaji. Ya warani ngaji. Kowe ora tau ngaji ya awan. Harus ben pinter. Nang ndi? Harus dhewe ra, ngaji dhewe. Kak. Mercon der. Ya, ini baru siang jam berapa ini? Jam sekitar jam 2-an. Awane iki panas bolos. Watane panas. Aku jek mau muta-muta. Ya lapo? Garken. Karena betung tak wangan wae. Cah gede apa sempet isin. Larang. Enteng poso. Ndinginane ra poso. Sopo? Kowe. Poso. Dinginane kae. Poso terus ki. Dawede papas mriyang ra poso. Poso lah. Poso dino. Poso bledok. Mumpung cek poso malu poso. Kita Iki kena untuk piro lek 15. 2 menit. Apa nih? Puasane. Posone untuk 15 dino. Anak 20 hari. Durung 15 minggu. Lah iya, posone kan 20 hari. 30 dino. Anak sing 29 30. Anak 40 wong horek, wong luar. Awak bodoh entuk ampau. Simer bolo sing durung tuku lambi nang tuku lambi simer. Aku ngertinya. Aku wis tuku klambi kodokan loro, kutinge 3. Ya rapatara tembus kok. Gak duwe. Bila aku ditokano Pak aku duwe turahan. Turahan kok bingung pakmu kerja. Dadi yang sana lele. Lah iya online. Rapatara tak tukokno loro. Endi? Ini kae dikebalik. Anyar kae tuku online. Halah, siji nak wingi bae. Ngene bae siji cek nang kene sing loro digo balik rono, balik ngulon. Endi deloki? Wis digowo rono kae tak tukokne enten loro kok. Sing teko kae. Aku ya loro. Nanti nek kan lho saukuran wah 3 bulan. 3 bulan 50.000. Lambene 3 bulan blok kok. lambene rapatar 50 piro? Sudah ewunan bro. 50 ke atas aja. Aku yang satu harganya 50 berapa gitu loh. Yang satunya 30.000. Nah sore gak tau ngabubur bolo aku mergo loro kayak sompaku. Yo pengen metu tapi piye meneh. Yo saya. Yo. Nang omah. Yang mari ya yo. Lah yo undang mari iso kerja so. Soal jalan-jalanan. Nek kalau pas WC sama aku
Ya kayak lek ya nih pasar malam aku tuku apa toko. Kapal. Wis rusak. Jangan cah cilik. Sore mbang bola. Pas sore wis enek takjil gratis bae kon melok. Nanti Hah? takjil gratis nanti. Wis lho ning bali desa aku apik belo. Takjil es paling es sampai opo? Aku ora jajan sawu-sawu wati pi. 1000 takjil. Pedagang apa? Bagi takjil ntar sore di depan. Ya lagi TikTok ya lek. Di depan desa Terwolu ya teman-teman. Karena kan RT 2, Pedagang itu loh apa? Pedagang ala barokah bagi takjil 1000 cup es sama jajanan. Wen anu gue HP ini gue mau ngepok deh misalnya lo guys. Nak YouTube HP ini ki dimiringno video YouTube nak video biasa HP ini ngada. Gak iso aku kucing tuh ya. Belajar nanti HP dia belajar ngedit. Laptop lele. Yo nang laptop iso. Aku kan aku tekan yo nak sapa ngerti enak rezeki kok dunia maya. Kok dunia ini ki apa dunia YouTube, dunia Facebook. Nek rezeki oleh bayaran, oleh bayaran yo iso ganti HP iPad. iPhone 13 Pro Max. Aku Harganya 9 jutaan. Biasanya 6 jutaan sing piro? Ya biasa anak sing iPhone 15 Pro harganya sekitar 26 jutaan. Ya apa tuh sing 3? Nek 10 Pro Max murah. Bang 7 juta, 7 juta, 8 juta. Masa skuter harganya 800? Skuter genjot harganya 700-an beli online. Loh, omong 800. 800 sak ongkire. Asine 700. 700 berapa? Ongkire ya. Apa lah dia kan pas aku mbok tekokno dolanan terus. Ora apa-apa tenan. Iya, udah gampang terus. Saya wis ora iso kerja, tok nang omah. Lho boneka aku sing enek suarane. Boneka apa? Sing omak-omak sing gundul iki lho. Endi? Ning omah. Anyar. Gak suwi. Aku njaluk. Hah? Njaluk. Oh, gak. Dia kae lho pas pas pengen jopo kursi roda. Mbok rekam latar blayu-blayu. Kok enak rezeki bodoh. Tekokno apik rasane 7. Yo, 70. boneka nganu iku, boneka katus. Oke. Boneka mosok wae ra roh. Nek anu patar digawa nek kene lho. Mbah ra. Boneka gundul ya. Iya. Ya nek ra dibuka tol itu. Kok nak bae wis gak nang sawah kowe ra pacar jipok jak rene. Oh, seneng boneka. Lah nek ana boneka dolanan. Ora ini ya, Teh. Lanang dolanane boneka. Lah apa? Tak apa-apa. Ora. Ya tapi apa tak rusana. Nanti oleh. Ilek tumbas nang mercon ya. Percon cilik. Dikira maca sing 2-2 kon. Duit orang ewa. Ora dhuwur. Ora kerja jaluk dhuwit kondi.
Sing 100.000 sing gede jumbo. Review sebentar. Apa merah balik kok? Terus sore buku ambil apa masak apa? Enggak pernah tahu. Geprek tahu. Ambil apa? Wes, kowe golek takjil lah ambek kowe. Enggak, kayak takjil lah. Alah. Paling es jajan roti. Enggak. Arem-arem ngono kae. Nek iso matane misoke ro. Ra iso piye. Enggak anu. Kancaku tuh iso iso. Hello Kiki ngintrin. Enggak yo. Sing irange Kiki ning kene lho, kene awake iki. Dadi Lah kowe nganu ora mokel kowe. Mokel. Yang mangan nek. Lah poso gede sampe iseni pemirsa. ora poso dina poso. Ini poso beduk kari sare. Enggak Kelas 3 poso beduk isen aku yo. Ndak, aku lho kelas loro, untung ora. Ndak kelas 3 nu. Kelas 3 aku lagi dino wis. Tangane sore. Nging. Bukane jam 6 kurang 10 menit. gak rek kurang 8 menit lho. 10 menit lele. Aku lho ndelok. 50 setengah 6 50 piro 52 nak 52. Oke le. Aku lho ndelok nang dawane nang 10. Jam kira cocok HP cocok jam HP sa. Kandhane kok. Jamu cocok. Aku burit, boleh takjil. Ya lek tak surung lek. Isen. Isen piye? Nah kursi roda yo ora penak. Napa? Motor. Iya ora. Nggo celana panjang kok kakian ki sepatu nyontek. Wih budi to, wih nek ganteng ngono. Pakai. Modelku cukup diken. Kecek. Ngarepe duduk banjir. Iya. Kapan? Tatane banjir. Heeh. Ambek sing anu ya, Apa? andinge ibu banjir. Nek banjir lautan kene gres. Wah ratane wi abu banjir urung sat. Ya sat be renek dalan banyu. Omal Suntari malah. Kebek ngarepe. Sekarang dia tidak di sinupi tarape. Ayo ngomong apa enggak TikTok ya. Kosong. Engko se. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Percaya nih gak aku. Nah, lah sekolah nganu, Raine sok kapan? Sekolah Senin gak Senin iki. Senin kapan? Senin guri. Dinan apa? Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Nganu, Sabtu, Minggu ah. bodo kurang seminggu lagi Raine. Oke. Kan Ayo, iki kan Ra. kan Minggu, sesuk cek mangkat sampai Minggu ah. Senin iki prei. Lah iya, bodo kurang Gak seminggu lagi prei. Bare bodo. Mangkate bar bodo kupat. Wis ora. Gak bodongan. Bar bodo kupat tanggal piro? Wih, madrasah wi. Ora, sedene kok iya bar bodo kupat. Ngomong sapa nek? Kandhane kok. Lah mlebune tanggal piro kok? Dek ora rong prei sekolah dek ora.
Ini bahaya ini. Lotok banget. Beledos si tangan. Ngene. Terus ger. Tuh mercon iku lho, Sa. Mercon tak, Sa. Lapo? Mercon tak. Tup tup. Aku kok dingi bertuku. Piro harga? Bari 2000. 2003 saat ada jajai plastik wakah. Ngedar sing kredusan wi 2000. Wah, satu bang wi tulisannya wah bahan Apa mercon apa mercon rek apa mercon? rek satu bang tulisannya isine tau 10. Besok sampeyan mercon sapa banter apa? Garo. Aku ya ora. Blok kadang wi blok kayak lho. Akmal anak elek ayu. Wi lho mercon sing disemprot wi lho lek wi anak bledos sak bahaya ya meletek. Iso tangane hancur. Anu mercon pertos oh. Heeh, sepertos. Kau tahu gak? Ora tau, ora iso ga. Lek tak cilik-cilik udah iso lho. Iso kowe tuku rek cetekan kae mbek bumbu pralon. Mau. Semprot no. Der. Kok ora mudah ngebledos tanganku wis hancur. Ya ora. Iya ora ngebledosan. Ki opo cabang? Abang ki yo anu. Ini video. Iya video. Nggak sedino to Sa. Nggak YouTube ngene iki Sa. Heeh. Ciao. Nggak usah ngerti. Kalau minyak ini. Aku pengen ke parfum sing ndi? Sing coklat ta minyak coklat. Iki minyak apa toh? Profire. Ini loh guys, pakai minyak Profire. Check out di keranjang kuning kalian. Tak isi dia aku nyemprot di. Anu minyak gunung angin boleh. Ini loh guys, minyak apa? Profire. Heeh. Top. Profire. Tuh, wangi. Ken wangi yo guys. Iya wangi. Bolo nganu ki Ben gak buatek. mukbang mie Korea. Ayo rek, Mukbang gelem le. aku lho ra poso. Kalau masa rawan. Heeh. Enggak sore ra mukbang mie. Ayo kita nanti sore lihat konten kita Mas Budi Antoro sama selanjutnya Davira Lulita Carita Putri. Mukbang mie Korea food level piro Sa? Level 15. Ditambahi ben cabe ya. Alam. Oh, kene ngomong-ngomong. Iku mie sedap Korea ditambahi Si level. Indomie. Gawe mie piro? 5. Heh, Mon tak wong loro. pret bang 5. Paling ngomong-ngomong. Wis lah rantai meletus. Minyak pedes aja dikabehno lek. Ya kabeh nek ora kabeh ra enak. Sing enak yo minyake. Pedes lele. Aku kok gak kuat lho. Minyak iki siji wae. Minyake trayo sitok nak bumbune sing pedes iku loro, level 1, level 2. Dewi lho sama pedes lho minyak. Yo seger enak. Mantap. Kayak dodong jeruk ya lek. Iya. Ceter. Ngape? Ya madrasah mangkate kapan? Madrasah mangkate kapan? Bar botol ketupat. Tanggal piro? Karo. Anu, Botol ketupat kan dari piro? gurune sapa? Sing mulang. Blokku enek 3. Bu, Wilo Buneng kenal gak? Karo. Bu Mila wilo sing gulonan. Oh. Anu, Indri. Dora Indi. Mila Buneng gulonan. Karo. Terus Pak Sugeng Wiroga. Pak Ruslan. Yo. Guru ngaji. Pak Bakar. Bilang Kok Pak Bakar. Pak Bakar? Pak Bakar mulang kelas piro? Karo. 6 Pak kan. Ama. Mbak Pak Ama Munadi. kok Ada Pak Munadi.
Pak Muradi kurang kelas piro, Pak Hadi ulang kelas 4. Pak Bat, Pak RT. Gak lah. Pak RT yo ora ngulang. Lah aku tau gak Pak tahu. nganu sapa Sodikun. Anding Mana? Mbak Meta, anding Mbak Meta. Oh, Pak kuwi. Sodikun. Bojone Bu Muda. Iya. Nggak bojone nganu sapa iku? Mbak Sarah. Mbak Sarah yo cek ngulang. Gak mripate ya. En loro. Mumpun dan mari. Rasane sasa. Anu sapa wi? Kan sasa gak anake nimplok lek nimplok. Ah. Salsa. Dia kalau semaran gini, sah kali saya nyetek ya kan. Mbok dari lainnya boleh kan. Lainnya apa mirip aku. Woi, beri ngasem dawa nesak ingin loh. Iya cukup rela. Hah? Lah, Gitu cukup kali ya. bodoh nama. Karena pemasukan ya di support YouTube-ku ya channelku iki. Elek aku tak apa itu bahas ketek sing lucu lho. Kata opo? Gak. Aku ngoni. Larang. Kucing. Nah, anu sah. Ngajak nagot rawang ibu mawe. Lah yo sok aneh bebeda aku omong apa dijak. Apik saiki ibu rawang. Saiki wis apik Lah lah. iya apik. Bisa cek biasa saiki wis apik. Anjurane nang dodol-dodolan. Aku sok bodoh. Monyet lho nih. HP guyu kayak wong. Lah monyet pinter ya wis dilatih. Monyet iki cilik janaan. Gak gede. Wah, mangan yang gini. Bener. Kowe piye monyet e? Nih. Guyune ngono. Apa itu mbak? Ini sah, kuwi tamel sah. Hah? Ini lho. Siswi. Cek karbi. Wes. Ya sebelum tak tutup sampai saat ini konten hari ini di bulan Ramadan yang penuh berkah ini, semoga Panjang umur. berkah selalu, sehat selalu, panjang umur. Cukup sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi Warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.